Lasono Ya iki rek. Pak Geng. judule wale. Judule wale. Kapi. Geng. Kudu oleh rek situk-situk Pak Geng. Ya kurang-kurang misalnya. Tak mang tak paksa bosu. Mana dipeksa lah gondol ya nyaut ya nih gondol. Sekarang diangkat yuyu kan. Lama lah. Wangi wapi no Geng. Di. Wis kok dilanjut menaiki ndek kene dhisik oleh sak tanganane pacul lho.